Kanjeng Nabi Muhammad kekasihmu, ya Allah, aku kelompokkan di sana. Besi Kanjeng Nabi gak ada gendero, liwa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yaumal kiamat kelak di hari akhirat, sairin banjur kulo panjenengan digiring nang ngene kono, mesti slamete, mesti suwar gone. Lah niki janjine Kanjeng Nabi sing disampaikno tenggene Sayyidina Ali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ila arwahi abaihi wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin salawatullahi wa salamuhu alaihi wa alaihim ajma'in. Thumma ila arwahi ahli kulli minhum wa azwajihim wa ashabi wa tabi'ina wa tabi'inahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ila jami' ahlil kubur من المسلمين المسلمات والمؤمنين المؤمنات وخصوصا أرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على حبيبنا وشفيعنا وقرّة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. أما بعد, para jamaah, para bapak, para ibu ingkang kawula hormati, kita wiwiti kanthi muji syukur marang Allah. Santen menika kita sedaya pinaringan sehat walafiat. Mugi-mugi kita sedaya tansah sehat. Amin. Selawat lan salam kita aturaken marang Gusti Kanjeng Nabi. Monggo derek sarana sarengan kita mau selawat. Allahumma shalli ala Muhammad wala ali sayyidina Muhammad. Para bapak, para ibu, kula sengaja meto kitab namine kitab Wasiyatul Mustafa lil Imami Aliyin karramallahu wajhah.
kitab Wasiatul Mustafa piwelinge Rasulullah dateng putra mantune Sayyidina Ali karramallahu wajaha. Niki kita waos bulan Ramadan. Mugi-mugi mangke ngantos akhir pengaosan Ramadan niki saged khatam. Nggih gentosan kula kalian Ustaz Abdul Kafi. Monggo dipun bikak. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa 'ulumina fid daraini. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmani Allah Ar-Rahman ikang welas asih ing dunya lan akhirat. Ar-Rahim tur welas asih ing dalem akhirat bloko. Kitab menika dipun wiwiti kanthi maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Nyebut asmane Gusti Allah. Kula panjenengan ugi mekaten nderek menawi nglampahi perkawis napa kemawon. Dipun wiwiti kelawan nyebut asmane Gusti Allah. Sinten Gusti Allah? Ar-Rahman, zat kang welas asih ing dunya lan ngakhirat. Ana tambane maneh niku, marang sedayane makhluk. Dados sifat rahmane Gusti Allah niku derek sumrambanang nggone kabeh makhluke Gusti Allah. Menungsa, hewan, wit-witan, gunung-gunung, kabeh oleh sifat rahmane Gusti Allah. Mangkane wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Kabeh makhluk grumet gumremet nang alam dunya mboten enten ingkang kliwatan pingkantuk rezeki sangga Gusti Allah. Sedaya makhluk dipun panci rezeki dening Gusti Allah. Mangkane kula njenengan ampun ngantos kuwatir. Kuwatir gak iso mplok-mplok mboten kira derek. Aja cacak menungso. Jenengan semerep tengu ta derek. Hewan cuwilik sing jenenge tengu niku lho jenengan semerep nang badan. Jenengan angen-angen. Hewan sing jenenge tengu niku lho cuwilik sangka cilike jenengan saged mirsani endi lambene, endi sikile, endi tangane. Dijerok no mana, endi ususe sing digawe mangan. Tapi nyatane tengu niku saged urip. Niki ndedahaken bilih tengu niku nggih nedha. Kalau tengu bisa makan itu artinya mendapatkan bagian rizki sangge Gusti Allah. Krono napa derek?
ketatrapan sifat rahmane Gusti Allah. Ar-Rahimi nomor kali sinten Gusti Allah zat kang welas asih ing akhirat bloko. Lah niki Rahim niku derek namung dipun paringake dening Gusti Allah tenggene tiyang ingkang iman minjang wonten akhirat. Mangkane Ar-Rahim niku dimaknani welas asih ing dalem akhirat marang wong iman bloko. Ngaten lho. Hanya diberikan oleh Allah kepada orang-orang yang beriman saja kelak di dalam akhirat. Mugi-mugi derek kula panjenengan sedaya binjing pikantuk rahime Gusti Allah. Dadi wong kafir gak oleh rahime Gusti Allah. Hewan tumbuhan ora oleh rahime Gusti Allah. Krana rahime Gusti Allah niku namung dipun paringake dhateng tiyang ingkang iman teng lebete swarga. Mugi-mugi sedaya malih kita sedaya mbinjang pikantuk rahime Gusti Allah. Alhamdu utawi kabeh puji iku lillahi kagungane Gusti Allah Rabbil alamina kang mangerani wong alam kabeh. Sak sambune maca bismillah banjur maca hamdala alhamdu lillahi rabbil alamin. Wassalatu tawi rahmat ta'zim wassalamu lan keselamatan iku ala sayyidina muga-muga tetap ingatasi bendoro kita Muhammadin kanjeng Nabi Muhammad wala alih lan ingatasi keluargane kanjeng Nabi wa sahbihi lan sahabate Nabi wassalamu lan muga paring keselamatan sapa Allah. Sak sampune maca hamdalah banjur maca selawat. Selawat tenggene kanjeng Nabi, tenggene keluargane Rasulullah, para sahabate ugi. Para hadirin para rawuh. Mangkane para ustad niku mukaddimai serama senantiasa hamdalah sholawat nanggone kanjeng Nabi nanggone keluargane Nabi sak sahabate pisan kedangoten derek wa ba'tulan ing dalam sawuse kang tinutur fahadhi muka utawi iki iku wasiatul Mustafa wasiat kanjeng Nabi kang pinilih iku alaihi muga tetap ingatasi kanjeng Nabi as-salatu ta'i rahmat ta'di wassalamulan keselamatan li Ali ibn Abi Talibin marang Sayyidina Ali kang putra jalere Abi Talib karramallahu wajhah karrama muga mulia agi sapa Gusti Allah karramallahu muga mulia agi sapa Gusti Allah wajahu ing wajahe Sayyidina Ali. Kala ngendika Sayyidina Ali. Para hadirin para rawuh, kitab niki mangke mengku dawuhe Kanjeng Nabi. Ingkang dawuh niki minangka wasiate Rasulullah piwelinge Kanjeng Nabi dateng Sayyidina Ali. Jenengan pirengaken, jenengan peratosaken derek nggih. Nggih, penting. Kanjeng Nabi ketika masih hidup menyampaikan wasiat-wasiat penting agar dipedomani menjadi jalan hidup putra lan sak wayahe sedaya. Para hadirin para rawuh niki dipun muat, dipun bahas
ing dalam kitab cilik menika. Mbok pilih panjenengan wis kadung walarek, wis kadung gawa kitab tuto omah Sake Bukhari. Ngimete napa-napa derek ya. Makane niku aku kula gawakaken kitabe. Kala ngendika sapa Sayyidina Ali ta'ani nimbali ing ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa khalautu mongko nyepi sapa ingsun ma'ahu sertane Kanjeng Nabi fi manzili ing dalem-daleme Kanjeng Nabi. Setunggal wanci derek Sayyidina Ali niku ditimbali kali Rasulullah. Ali mriniya. Akhire Kanjeng Nabi soan ngadep tenggene Rasulullah. Fa khalautu ma'ahu fi manzilihi. Banjur Kanjeng Nabi nu kloron. Napa kloron niku derek? Berdua. Tenggene daleme Rasulullah. Nalikane Sayyidina Ali kloron kali Kanjeng Nabi teng daleme Rasulullah. Faqala banjur dawuh sapa Kanjeng Nabi li marang ingsun, ya Ali, Ali anta utawi sira minni sanging ingsun bimanzilati Haruna kelawan enggon-enggone Nabi Harun mim Musa sanging Nabi Musa alaihi salam. Wairo annahu satune kelakuan iku annahu la nabiya ba'di. La nabiya ora ono nabi iku ba'di sa'wuse ingzon. Kanjeng Nabi dawu, Ali awakmu marang aku iku lir kadiyo Nabi Musa mbarek Nabi Harun. Ali, awakmu karo aku kaya dene Nabi Harun ambek Nabi Musa. Lah Nabi Harun nabi, Nabi Musa ya nabi. Wong loro iki anjene sedulur. Karo-karone diangkat minangka nabi karo Gusti Allah. Nabi Harun niku derek diangkat dadi nabi karo Gusti Allah krana usule Nabi Musa. Nabi Musa niku ilate pelat. Ngertos pelat ta Bu njenengan? Picanten mboten jelas niku lho derek. Iya. Lak pelat sih nggih. Nggih. Supaya wicantene Nabi Musa niki saged dipun mengertosi kalian umat sedaya, banjur Nabi Musa niki usul tengene Gusti Allah, Gusti mugi panjenengan angkat derek kula Harun dados nabi panjenengan ingkang saged nerjemah napa kemawon ingkang dalem aturaken dhateng sedaya umat. Akhirnya Nabi Harun diangkat dadi nabi ugi dene Gusti Allah. Lah Sayyidina Ali kedudukane kali Kanjeng Nabi niku sami kaya dene Nabi Harun nanggone Nabi Musa. Cuman ana cumane Sayyidina Ali tidak diangkat menjadi nabi. Kenapa? Ghairu annahu la nabiya ba'di. Lah ngaten derek. Kalimat terakhir niku wau ghairu annahu la nabiya ba'di dipun garis bawahi. Sayyidina Ali ora diangkat minangka nabine Gusti Allah krana sak sampune Kanjeng Nabi Muhammad wis ora ana nabi maneh. Kok saumpama Gusti Allah niki kersa tinakdir ngangkat nabi sak bakdane Rasulullah, mungkin Sayyidina Ali nggih diangkat minangka nabine Gusti Allah.
Lah berhubung setelah Nabi tidak ada Nabi, Quran Kanjeng Nabi niki khotamul anbiya wal mursalin, penutupi para nabi para rasul. Sayyidina Ali nggih minangka sahabate Rasulullah. Tapi Sayyidina Ali ki unju. Krana unjune Sayyidina Ali ngantos Rasulullah niku nate dawuh, ana madinatul ilmi wa aliyu babuha. Saumpama aku iki diibaratno dadi kutoe ilmu. Ngertos kutho aderek? Nggih. Ya kaya Kepodhang ngenten iki minangka kutho Kepodhang. Lah niki madinatul ilmi, kutoe ilmu. Wa aliyu, lah ali niku babuha, minangka pintu gerbangnya. Wa man aradal madinah, maka barang siapa yang ingin masuk ke kota ilmu, ya, falyatiha min babiha, maka hendaknya mendatangi pintu gerbangnya. Artinya Sayyidina Ali inilah kunci dari madinatul ilmi. Songko unjuni Sayyidina Ali. Para hadirin, para rawuh, bapak ibu, para jamaah ingkang kalau hormati, niki Sayyidina Ali pikantuk wasiat saking Rasulullah ini. Setune ingsun iku usika wasiat sapa ingsun ka ing sira al-yauma ing dalam dina iki biwasiatin kelawan wasiat in anta lamun ana sira iku hafitaha ngreksa sapa sira ing wasiat ista mongko urip sapa sira hamidan haliden puji wa mutta lan mati sapa sira syahidan hale mati syahid wa ba'athakallah lan bakal nangekake ing sira sapa Allah Gusti Allah yaumul qiyamah ing dalam dina kiamat faqihan hale ngerti aliman tur ngalim. Para hadirin, para rawuh, bahasa Indonesianya seperti ini sesungguhnya aku usika memberi wasiat kepadamu. Al-yauma di hari ini. Biwasiatin dengan satu wasiat. In anta hafitaha. Jika kamu memegang teguh, menjaga, ngerekso wasiat iki istahamidan. Maka engkau akan mendapatkan hidup yang mulia. Purun apa mboten jenengan urip mulya? Nggih purun mawon, itulah cita-cita hidup kita. Wa mutta syahidan, kita akan mati kelak, muga-muga panjang umur. Amin. Diwilang karo Gusti Allah minangka mati syahid, mlebu swarga langsung bleng. Purun apa mboten? Amin. Muga-muga niki wong iki tujuan hidup yang utama. Wa ba'atsakallahu yaumal qiyamati faqihan aliman, besok nalikane tenggene dina mahsyar Gusti Allah nangekno kula panjenengan saya bakal dipun kelompokno nanggone wong faqih wong ngalim. Amin Allahumma amin. Niku wasiate Kanjeng Nabi tenggene Sayyidina Ali. Ali, awakmu takei nasehat, cekelen bener-bener, gondelono sak temene. Lamun awakmu iso gondeli wasiatku iki, piwelingku iki, ista hamidan, kamu akan mendapatkan hidup yang mulia. Nomor satu, urip mulia derek. Tiang zaman sak mangke kepingin uripi mulio diriwangi jempali anderenge. Ya Allah, ya Allah.
kepingin oleh pangkat jabatan, ya Allah apa wae dilakoni derek nganti-nganti wong Jawa nduweni unen-unen bal gedual angger kalu di untal pokoke klebu nang jero weteng apa wae sing krasa enak nang gone ilat mlebu kabeh nggih derek nggih apa meneh arep buka ngene iki ya Allah jengkol disiapno entek, kolak disiapno entek, pisan, iwak macam-macam teri-teri nanggone meja, ya. Lu ngunun tek kabeh. Ya Allah. Nggih, poso. Iki poso apa pembalasan? Poso apa mangan walian iki? Ngertos jenengan mangan walian ta, Bu? Awane anjine ora mangan ora ngombe tapi bengine iku lho masyaallah ana SO yen diombe entek ya ana maneh es krim diombe ya entek pisan sampe jatai anake katut pisan ya mangan iki ngoten arep budal trawe niku derek cemal cemil cemal cemil trawe nang gone masjid tuwi lu anjene imame cuwepet oleh imame ya nggih culit-culit-culit ngene masyaallah niki Ramadan derek Ramadan iku setahun pisan kadang-kadang Ramadan ngarep niku lho mboten mesti sing menangi maneh ya Allah naudzubillah muga-muga panjang umur sakit menangi Ramadan tahun ngajeng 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 lan ngajengi maneh. Amin Allahumma amin. Setahun petuk pisan nanggone Ramadan berarti setahun yo muk pisan saulan salat tarawih. Mbok yao sing tumaknina. Dihayati. Dijupuk hikmalan barokai. Tenang Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Lu ibadah kita teng lebeti Ramadan niku derek. Gede banget ganjarane. Poso sing kita lampahi niki derek. Gede banget ganjarane. Nggih derek, ngantos Gusti Allah dawuh teng kene hadits Gusti. As-saumu li wa ana ajzibi saking gedene ganjarane nglakoni poso Ramadan as-saumuli dawuh Gusti Allah tengene hadis qudsi poso iku urusanku wa ana ajzibi aku sing ero lan iso ngekei walesane poso dados panjenengan kula aturi derek nggih kalau seandainya kita udur gak ngelakoni poso Ramadan oleh wong udur ya. Kalau seandainya kita ini ada udur boleh meninggalkan puasa Ramadan sehari saja entah karena apa bepergian jauh tak keranten pun apa banjur gak ngelakoni Ramadan poso sedino tok oleh gak dosa dirukhsa barek Gusti Allah diberi keringanan oleh Allah tapi kemudian kita ganti di hari selain Ramadan dengan puasa satu tahun penuh mulai wulan Syawal sampai wulan Sya'ban akhir ganjarane gak bakal iso bandingi senajan sedina wulan Ramadan ngertos Bu? Nggih. Aja cacak setahun diganti kelawan poso sunnah rong taun ganjarane ga iso bandingi kelawan mulya lan unjune ganjaran poso Ramadan senajan mung sak dina. Mangkane para hadirin para rawuh iki Ramadan. Ayo diuri-uri, ayo diurip-urip. Senajano oleh rukhsa, oleh keringanan gak poso Ramadan, jangan sampai kita ambil
keringanan ini tetap kita berupaya menjalankan ibadah puasa Ramadan. Semanten ugi ibadah-ibadah lintune, traweh, tadarus Al-Qur'an, sedekah lan lintu-lintune. Lu ngono sembahyang traweh, julit-julit sampai lali gak tumak nina. Ditakoni cek cepet sik Kang sampean ngimami. Wis apal? Ngono e. Dari wis apal. Insyaallah maca Quran teng lebeti sembayangku gedhe ganjarane apa maneh iki gene wulan Ramadan dadak maca surate iku nun Allahu akbar Yasin Allahu akbar ya Allah ditenang-tenang no ngoten derek nggih kira-kira tenggene Masjid Kepodang niki mulai sembayang traweh jam 7 mangke bibare jam pinten, Bu? Jenengan jawab, Bu. Gak wani ya. Isin nggih. Setengah wolu wis buyar. Lho, 13 rakaat. Enten den jawab, mboten 13 rakaat, Yai, ambek isa sak badhiya isake pisan e. Ya Allah, ya Allah. Setengah jam 30 menit sembayang isa, takhiyatul masjid isa jamaah ba'diyah isa sakwiritane traweh 20 rakaat witir 3 rakaat sak donga wiritane pisan 30 menit iku cacak jagongan tenggene wandi kopi Bu niku tasik muka dimai jagong nggih isine jagong ku jebus jam 11 dahulu Masya Allah eman ya, mumpung Ramadan sembayangi disaini trawai sing tumak nina anteng manai tadarus Quran ngoten sing anteng diangen-angen sakma nani tobone astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khotaya rabbi para hadirin para rawuh balik tenggene wasiate Kanjeng Nabi awakmu lamun ngugemi ngopeni ngerekso wasiatku iki Ali dawuh Kanjeng Nabi dengan Sayyidina Ali awakmu bakal nemoni telung perkara siji istahamidan menemukan hidup yang mulia yang kedua mutasyahidan akan mendapatkan kematian sebagai mati syahid nomor 3 ba'atsakallahu yaumal qiyamati faqihan aliman kelak di hari ba'ats di hari kebangkitan di mahsyar kamu akan dikelompokkan golongan benderone wong sing faqih wong sing ngalim amin masyaallah iki puncak kenikmatan hidup para hadirin para rawuh uripe mulya matine syahid nang akhirate golongane wong alim wong faqih jenengan sembayang traweh dipimpin donga karo Pak Imam iku ana donga sing njaluk dikelompokno nang gone ngisor gendirone Kanjeng Nabi nggih nembaden jenengan krasa nembaden lho niki berarti ba'atsakallahu yaumal qiyamati faqihan aliman. Ya napa? Ya napa niku? Dungane jenengan trawe niku. Ya napa? Tahta liwa'i sayyidina Muhammadin yaumal qiyamati sa'irin. Ngaten to? Ya. Nggih. Ya Allah, di bawah bendera Kanjeng Nabi Muhammad kekasihmu ya Allah, aku kelompokkan di sana. Gusti Kanjeng Nabi
enggak ada gendera, liwa. Liwa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yaumal qiyamah kelak di hari akhirat. Sairin banjur kula panjenengan digiring nang ngene kono, mesti slamete. Mesti suwar gone. Lah niki janjine Kanjeng Nabi sing disampaikno tenggene Sayyidina Ali. Para hadirin para rawuh nopo piwelinge Gusti Kanjeng Nabi kala wau, monggo dikaji satu persatu mulai sore ini sing istiqomah bungge nggih. Ora ana sing kliwatan ngopeni ngawerui piwelinge Kanjeng Nabi dengan Sayyidina Ali. Ya Aliyuhu Ali, man sapane wong akala kang mangan yop man al halala ing perkoro halal sofa mongko bening opo dinuhu agomone man warokolan tipis opo kolbu atine man walam yakun lan ora ono lidakwati kedui pendungane man opo hijabun aling-aling. Nomor setunggal, nomor setunggal jenengan emot-emot, man akalal halal, barang siapa yang makan perkara halal sofa dinuhu agomone dadi bersih, bening, kinclong. Waroko kolbu atine tipis, gampang nangis krono wedi nang Allah. Mudah mencucurkan air mata karena rindu berjumpa dengan Allah, karena sayang kepada Rasulullah. Walam yakun lidakwati hijabun, banjur ngono lamun dungo ga ono aling-alingi babar pisan. Pergono apa derek sing dilebok no tenggene lambungi mung perkoro sing halal. Nomor siji ki perkoro halal. Dadi wasiate Rasulullah tenggene Sayyidina Ali sing pertama kali disampaikan adalah tentang pentingnya memakan perkara yang halal. Masya Allah, Masya Allah. Mangan barang halal iki derek penting. Bapak-bapak sing nyambut gawe, ayo diati-ati. Gawe ngopeni maisai anak lan bojo. Ibu-ibu iki ngoten sing masak, sing ati-ati. Digawe maringi dedaharan nanggone bapak lari-lari karo yugo-yugone. Perkara halal niku luru derek. Halal zate, halal sifate. Halal zate berarti mangan nanggone barang sing pasti hukume halal. Nggih. PT halal, wedhus halal, sapi halal, beras halal. Jadi zati jelenggereke barange rupa barang halal. Niku halal zati. Nomor kali halal sifate. Ya napa maksudnya? Ya sifate panganan kuwi halal. Petik halal napa haram bu? Halal. Jebule ngantem utawa nyerampang pitike tangga halal napa haram? Lho pitike halal, tapi mergo nyerampang pitike tangga boleh tak gak halal. Ngoten. Masyaallah. Tuku beras, berase halal. Tapi sing digawe tuku ngentit duwe negara halal napa badan? Lho ngene iki jenenge haram sifate. Berase zate halal. Tapi krono carane gak halal dadine sifate haram.
mana? Tumbas es uyin. Lek masak bagus. Halal nopo haram? Halal. Tapi ku mau duit dodolan karo nipu Halal nopo haram akhirnya? Haram sifate. Oleh karena itu, kita harus senantiasa menjaga agar apapun yang masuk ke dalam lambung kita ini berupa makanan, minuman yang halal secara zat maupun sifat. Zate halal, sifate ya halal. Ibu-ibu masak. Nggak bisa ambil diulek. Tapi ibu-ibu gak wigatos. Lombok tumbas tenggene pasar dirubung ambek laler dirubung ambek kecoa. Ana blethokane najise nang kono arepe diulek gak tek dikumbah kelawan tohara. Niku sambele halal apa haram, Bu? Jenengan jawab, sambele halal apa haram? Zate halal sifate, iku zate sing haram niku. Soale gak disuceni. Enten mana? Enten male, Bu. Nggih ngapunten derek ngapunten ingkang agung insyaallah tenggene kepodang derek-derek niki mboten enten blas. Damel pentol bakso niku derek digiling enten digiling. Kadek diumbah. Engko ditakoni, "Lho ning kok gak diumbah sih?" Dadak. Yo gak usah diumbah. Engko sing aman diumbah getihe ilang lak gurihe ilang. Enten. Enten napa enten kadek derek. Ya Allah, tadi mari dibeleng enten iki, getihe dijarno malah diopeni. Engko sing kapan digiling enten katut sak getih-getihe. Niku mbarakno guri sing diumbari jik malah ilang gurine. Lah sing ngene iki ya haram, Bu. Niku rupa panganan najis. Darah najis niku hukume haram. Lho, gampil napa ewet derek? Masyaallah, niki pentinge ngaji niki. Pentinge ngaji. Mangkane Kanjeng Nabi, ayo ugemono temenan. Cikne uripmu mulya, matimu syahid, akhiratmu dikelompokno nanggone tahta liwa'i sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaumal kiamati sairin. Man akalal halal, makan perkara yang halal. Sofa dinuhu, agomone bening kaopen, kinclong. Makane para hadirin para rawuh, wong sing agamane niku bening pasti hidupnya akan sangat memberi pencerahan kepada orang. Dawuh Kanjeng Nabi, "Sofadinu bening." Bening niku kinclong lir kadya kaca. Kaca niku lamun disawang ngeten memantulkan bayangannya. Menungso niku sing agamane bersih, agamane bening akan mampu memberi pencerahan kepada orang-orang yang ada di sekelilingnya. Ucapannya berupa ucapan yang manfaat, tindakannya berupa tindakan yang teduh dan lain sebagainya. Waraqqa qalbuhu. Hati ini namun gumantung nanggone Gusti Allah tok tok. Lidakwadi walam yakun lidakwadi hijabun. Doanya akan makbul. Mangkane para hadirin para rawuh kadang-kadang ana wong Jawa iku ngene, "Ayo nak sowan nanggone Pak Yai iko nyuwun barokah dungane." Bener. Karena Pak Yai itu sofa dinuhu warok qalbuhu walam yakun lidakwatihi hijab. Doanya, permohonannya kepada Allah sama sekali tidak ada hijab, sama sekali tidak ada penghalang.
apa yang ia sampaikan kepada Allah akan mudah sampai ke haribaan Allah. Lunga tendere, luar biasa. Ngeten iki arane wong kuno bingen, ya napa? Was kita. Rokko kolbuhu, sofadinuhu. Wong jaman bingen ngarani was kita. Salah, masalah. Termasuk gempa bumi di Malang kemarin itu, derek. Niku tenggene piwelinge wong kuno-kuno bingen. Wong salafus soleh. Niku wis di bedek. Anjene wong was kita. Besok tanah Jawa iku ana pagebluk. Ngertos pagebluk napa mboten jenengan derek? Penyakit yang mewabah. Banjur ngono tanah Jawa sisi kidul ana lindu, pertandane pagebluk bakal ilang. Oh, ngaten derek. Masya Allah, itu bukan orang sembarangan. Bukan orang sembarangan mereka. Memang dia sofa dinuhu agamane bening. Mampu memancarkan cahaya. Mampu memantulkan bayangan. Rekka qalbuhu walam yakun lidakwatihi hijab. Dungane nanggone Gusti Allah gak ketolak babar pisan. Mangkane tiyang ngeten iki cara kajian tasawuf namine rijalun gho'eb. Napa derek? Nggih, wong was kita. Niku cara kajian tasawuf sufia dinamakan dengan rijalul gho'eb. Masya Allah. Wong lanang sing ora ketelik, ora ketetik, nyamar. Niku rijalun gho'eb. Para hadirin, para rawuh, niku piwelinge Kanjeng Nabi nomor setunggal. Ya aliyuhu aliman sopone wong akala lamun mangan yoman as-subuhati ing piro perkara subhat ishtaba mongko serupa alaihi ing atasi wong apa dinu agamane man wa azlamalan peteng dedet jumplet apa kalbu atine man. Para hadirin, para rawuh nomor loro, jarene Kanjeng Nabi, barang siapa yang memakan perkara syubhat, maka ishtaba alaihi dinuhu. Syubhat itu gak jelas. Syubhat itu gak jelas. Terus yugo-yugo jenengan iku lari nom-noman giji. Napa giji, Bu? Gak jelas. Diarane halal ora, diarane haram yo ora. Masya Allah. Nggih. Lari-lari gen kula santri-santri derek. Niki daftar tentara. Kula sanjang wis disiapno sing apik. Cikne dadi tentara sing temenan barokah, gak usah nyogok-nyogok. Lamun ana sing njaluk di sogok. Lho ngene iki lho derek. Lamun ketrimo kelawan dalan sing dolim, bayarane iki apa hukume? Lho ngoten lho derek. Masyaallah. Dadi pemborong. Nggih. Kemudian untuk memenangkan proses tender proyek menggunakan cara-cara di luar kewajaran, ki hasilnya ya apa iki? Halal apa haram? Gak jelas, syubhat. Oleh karena itu, kemudian Kanjeng Nabi bilang dengan Sayyidina Ali, wong sing mangan perkara syubhat, gak jelas halal harame, agamane ora jelas,
podo istaba alaihi dinuhu, agamanya juga tidak jelas. Ngapunten derek, kula kok mboten keras, mboten kula apa anane unine kitab jenengan waos niku istaba serupa alaihi atasnya dinuhu agamanya, agamane ya ora jelas. Wa adlama qalbuhu, hatinya menjadi gelap gulita, atine peteng. Uang niku derek menawi atine peteng, ado sangka Gusti Allah iwu dijak nglakoni kesaenan, menter mawon dituturi kang sampean wis sepuh kang, ayo podo nang tobat nang Gusti Allah. Cik ningku lamun sak waya-waya pejah kita husnul khotimah, dadak jawab ngeten derek, ala tak delok-delok awakmu mulai cilik sampe tuwek sembayang tepak plaret. Ya Allah, ya Allah. Cilik sampe tuwek awakmu sregep nang masjid kepodang ya tetep melarat. Lah, ngoten e. Tidak sembayang dadak jawab ngono. Masya Allah, Kang, sing sregep sodako, mumpung Ramadan ganjarane akeh, ngomong-ngomong kepengen ngemis. Loh, ngono iki. Masya Allah, Kang, sampean gak eling dikai umur doa mbek Gusti Allah. Kayak sehat walafiat, iku rahmat kang, ayo disyukuri. Lala apa, aku sehat bergas panjang umur koyok ngin anjini, aku seregep olahraga. Aku seregep nangani dokter spesialis, saumbian obat limang jotai. Masya Allah, iki jenengi wong azlama kolbuhu. Napa derek? Azlama kolbuhu atine peteng, atine jumpa. Plet, iwu dipituturi. Masya Allah, sebab nopo dere, mergo sing dipangan ora jelas. Ngapunten dere, kadang-kadang kulo panjenengan ini gak ada yugo sing wangkot. Nopo wangkot iku dere? Nopo wangkot iku? Angel dituturi lo wangkot. Angel dituturi lo wangkot. Harus introspeksi diri. Ya Allah anakku rek, rino wengi tak dungakno, tak pituturi, kok sek ndlumur wae, kok sek wangkot wae. Ini harus introspeksi diri, ada apa ini gerangan? Ada apa ini gerangan? Ojo sing disalahno anake tok tok wae. Oh anjene awakmu ndablek nak, anjene awakmu mokong nak, anjene awakmu gak ndek dur nak. Lho kudu diwale, ada apa ini? Anakku kok sulit sekali dinasehati. Sulit sekali mendapatkan hidayah dari Allah. Hati-hati. Introspeksi diri. Oh, mbek-mbek menowo. Bapak ini are-are iki oleh nyambut gawe gak tek. Kena. Lu ngoten derek. Oh, mbek-mbek menowo. Panganan sing tak kekno nang anakku iki ora jelas. Buatan haram lho derek. Niki durung sampai pada perkara haram. Ini baru nyampe di perkara syubhat. Gak halal, gak haram. Gigi. Wis koyok ngene iki. Masya Allah, masya Allah. Mangkane dihati-hati derek nggih. Nggih. Niki jam pinten bukoe? Engko sing dawa-dawa gak eling kok ya. Jam gangsal langkung pinten, Bu? Ndak, bukanya, bukanya. Oke, kula terusaken nggih sing haram nggih. Waman lan sapane wong akala lamun mangan yoman al-harama ing barang haram
mata mongko mati apa kalbu atine man wa khofalan enteng apa dinuhu agamane man wa dhaufalan apes apa yakinuhu keyakinane man wa hajibalan ngaling-ngalingi sapa Allah Gusti Allah dakwatahu ing pendungane man wa qallat lan siti apa ibadah tuwung ibadahe man ya Allah. Iku mau perkara halal wis, perkara subahat wis, sakniki perkara haram. Wa man akalal haroma, barang siapa yang memakan perkara haram, mata kolbu hatinya mati. Ya Allah, hati mati ya nopo derek wis, tertutup. Tertutup sudah. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absyarihim ghishawah. Khatamallahu, Allah menutup pintu qulubihim, hati mereka. Wa ala sam'ihim, dan telinga mereka, pendengaran mereka ditutup ambek Gusti Allah. Wa ala absyarihim, penglihatan mereka juga ditutup karo Gusti Allah. Masya Allah. Mangkane ono lagune penyanyi ini kenapa ini kita ya. Ya Allah. Ya napa ini lagune Bimbo ini. Ya Allah. Atine dikunci. Motone dikunci. Kupinge dikunci. Ghisyawah, peteng jumplak. Kemudian diakhiri oleh Allah dengan kalimat walahum adzabun azim, bagi mereka siksaan kehidupan yang pedih. Uripe soro jempalian poyang payingan. Masya Allah. Na'udhu billah. Sebab nopo dari atine mati, mata kol buhu, atine mati derek. Khafadinuhu, agomone enteng, terumbang ambing, terumbang ambing. Wong sing agomone enteng niku derek, terumbang ambing. Mrene katut, mrono katut. Ana wong abang dadi abang, ana wong dadi ijo, anak-anak kita itu. Anak-anak kita, remaja-remaja kita, pemuda-pemuda kita itu hidupnya banyak yang terumbang-ambing oleh situasi. Kenapa? Khafadinuhu, agomone enteng. Ya. Terumbang-ambing keyakinannya. Naudzubillah. Bahkan ada nggih ngapunten tenggene Mojokerto pojok mriko. Rumiyin niku menjadi daerah misionaris, hanya diberi oleh bingkisan emini kalau delek ngedol agomo. Diwenehi pakaian bekas sudah berganti agama. Naudhu bila krono nopo khofadinuhu. Wadu'ufa yakinuhu, keyakinane apes, lemah. Wahajiballahu da'watahu, dungone ditutup karo Gusti Allah kelawan hijab. Jadi lamun dungo gak mudik nang langit, soane ono pengaling alinge. Wakolat ibadah tuhu dijak ngibadah abote eram eram. Ye kasarane ngeten lho Bu, diundang karo tonggone waliman urus. Ya. Manggon kursi sing paling mburi dhewe. Banjur ngono engko ditekakno kiai ceramah, dinasehati, dipituturi cekne, bening atine, cek tas 10 menit jegok. Jegok gak diroso karo Pak Yani, watuk. Ya Allah. Bareng ngono Pak Yani muga-muga kita sedaya dirahmati karo Allah. Amin. Tapi kepodang gak ono lho ya. Kepodang gak ono ya. Diceramai karo Pak Yai tuwi lu nanggone wali makhitan. Ya. Masya Allah. Ono mana sing kulo miris. Kulo miris.
barokai solawat ulah akeh dari ya. Fadilai solawat nak kata dari ya. Tapi negene kepodang solawat gua onok mana manfaati? Kayak apa? Buyarno jamaah. Lah wong sing kondangan Allah maksudnya ala Muhammad kruduk metu kabeh. Kula pikir jero, lho ala. Fungsine selawat ana maneh jebule. Dikae mbuyarno jamiahan. Ya Allah, ya Allah. Nggih derek nggih. Niki mboten nyindir lho derek. Mboten nyindir, rada etrek-etrek. Masya Allah. Ini indikasi apa ini? Masyarakat kita, umat kita sudah agak bosan dengan nasihat mau'idul, mi mau'idotul, hasanah. Iku wicaksono ne wong kuno-kuno bingin, derek. Ngadano acara kemantenan, walimahan, dicelukno, kiai, didungani, diwacakno, sholawat makom, iku krono wicaksono ni wong tua-tua bingen. Kalau menurut hadis yang kita pelajari di dalam Sahih Bukhari babakan walimahan iku dereng ya. Kita kan setiap minggu pagi belajar Sahih Bukhari. Kanjeng Nabi ngadakno walimahan alimu walau bisatin ya. Alimu walau bisatin ngadakno walimahan senajano nyembelih wedhus. Gak ono nasihat, gak ono wawasan kira, mboten enten. Lah iku nang Indonesia iku ono, sebab apa? Wicaksanane para wali, wicaksanane para ulama, wicaksanane para muassis Nahdlatul Ulama. Ketika ada momentum kumpul-kumpul wong akeh, di situ disampaikan mau'idzatul Hasana. Kumpul-kumpul diceluk no kiai, ada nasihat masuk. Ya. Jagongan wong akeh, kundangan, mangan-mangan, diceluk no kiai, nasihat masuk, dungane ulama diwacakno selawat. Iku krana wicaksanane para aslafun salihun, wong kuno-kuno bingin sing saleh. Soleh, ayo diugemi, ayo diurip-urip. Iya, nggih. Tapi akhir-akhir ini kan bergeser. Bergeser. Nggih, wong kula mawon nate diundang tenggane wali santri. Ya, prasa kula dikongkon ngekai pitutur senajan 10-15 menit. Dadak. Tiang mriki ewet yai. Dungo mawon, oh nggih, sae. Masyaallah. Saumpama tak kei mau idatul hasanah ya napa? Mangke umek ya tiang-tiang. Tapi kula boten. Sing kiai liya umek, tapi sing kiai kula boten. Masyaallah. Pun diowahi nggih. Diurip-urip nggih. Diuri-uri nggih. Nggih. Niku tinggalane wali niku. Tinggalane muassis Nahdlatul Ulama niku. Insyaallah para hadirin para rawuh niku. Kirang pinten? Setunggal malih ta. Sampun cekap nggih. Ilahunallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma innaka 'afuwun karim. Tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun karim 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 tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alhamdulillahi rabbil 'alamin arrahman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim.
Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim 'ala Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil 'alamin. Allahumma inna nas'alukal 'afwa wal 'afiyah wal mu'afada da'imata fid dini wa dunyal akhirah. Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa ku'udana takbirana tasbihana wa tahlilana wa takhassu'ana wa tadarru'ana wa ta'abudana wa tamjidana wa tammim taksirana bi rahmatir rahmanir rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ali wa sahbi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.